Hadratin Nabil Mustafa wa Nusalah Hadratin Allah Hadriyatihi wa Iwanil Musalah Hadabin Amin Subhan Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid daraini amin. Amin. Qala al-musannif wa la tatruk aidan salatal jama'ati iku ya. Maknane wa la tatruk lan aja tinggal sira. Wala tatruk lan aja tinggal sira aidon halimali. Aja tinggal salatal jamaati ing salat jamaah. Salat bareng-bareng. Faqad qalu mongko teman-teman ngendika sapa ulama ngendikane majtama'a jama'atun illa wa fihim waliyullah ta'ala yushaffi'hu Allah fi rufqatihi. Maknane majtama'a ora kumpul mane manafi sapa jama'atun jama'ah wa fihim lan iku tetep ing dalem jamaah waliyullahi utawi waline Gusti Allah. Merga nek jamaah kumpul
niku ana waline Gusti Allah. Makane kau berjamaah, waalaikum bil jamaah. Wa man syadza syadza fin finnar. Nek ngucar ngacirno jamaah ya finnar. Tapi jangan diartikan jamaah ini satu organisasi. Jangan diartikan jamaah ini satu organisasi. Karena ada yang gagal paham, nyuwun sewu. Jamaah ini sing sadza-sadza finnar, nek ngucar ngacirno iki mlebu neraka, itu disalahartikan ke satu organisasi. Sampai kadang dibel miring. Iku ora bola kuwi. Saiki usung bola-bolonan. Iku nek bolaku ya bener, nek ora bolaku ya salah. Bener ya dianggap salah. Iki pancene wis musime jamaah. Jamaane pineh. Nah, karo dene kan jamane zaman kesing. Ketoke mentereng, ketoke apik tapi hakikate mboten. Saiki bungkuse. Tapi saiki mulai bungkuse digoleki sing ketoke elek. Sega niku lek bungkus godhong jati, iki saiki digoleki wong. Ya, sing klasik-klasik ngono kuwi sing alamiah iku menyehatkan. Ya marakno pisan, nggo tandukane akeh. Alah, pancene Gus Wahi ku senengane sego godhong jati lho ya. Pancene seneng. Ketoke napa godhong jati, tapi godhong jati ini memberikan manfaat yang sangat besar. Seger ya, beda rasane. Sampean rasanya beda. Niki jamaah jangan disalahartikan. Angel kadang-kadang beda no. Pemeneh mangkane karek ngati-ngati nih awak awak dewi. Karena cara wong ulama niku ulama iku ono loro. Ulama so ulama dunyo karo ulama akhirat. Nek kitab Sirat Jutolibin diterangke kagungane Syekh Ihsan Jampes. Nggih. Sirajut Talibin, sarah dari Minhajul Abidin. Mbah Ihsan Jampes itu saudara kandung Mbah Yai Marzuki Lirboyo. Mbah Yai Marzuki ku mbantune Mbah Manap. Mbah Manap niku gurune Mbah Mun. Gurune Mbah Mun. Jadi ngilmu akeh Mbah Mun, menceritane Mbah Memun, jadi mondok niku tenggene Lirboyo Raketang. Nek mboten lepan iki 3 tahunan. Jadi menangi Mbah Manap. Mbah Manap iku utawa jengen Abdul Karim. Niku santrine Syekhuna Khalil. Mbah Manap niku pendiri daripada pondok pesantren Lirboyo. Niku sahib kanca kalih Mbah Ahmad bin Su'aib. Mbah Ahmad bin Su'aib niku nek kalih kula jarene lho ya Mbah. Mungkin sangka ibu-ibu niku keng sarang. Karena aku yang mondok Lirboyo ora walaupun minggat-minggat entah ana sanate kan. Kalau biyen mondok Lirboyo niku minggat. Mergo kula niku nek sarang, Mbah Muti iku mondok, iske mondok cung milih nek ra nek langitan ya sarang. Kula milih langitan alhamdulillah lumayan suwe sakulan. Saulan, raya wong mondok nang kuwepe nek era karuan, tukang umbah-umbah ana. Lho kaya raja malah gak kerasan. Tukang umbah-umbah wonten sing umbah-umbahke pakaian gombal kula iku ana. Ya aku tau dadi raja kan, penguasa sithik walaupun saulan. Tukang masakno ya ana teng langitan kula. Saniki tasih bocah iki. Lare niku lho Demak. Senengane rene terus ora lali karo aku. Beras digawani karo Mbah Muti digawani sak kantong. Sak kantong kan sampean gani beras paling emoh. Saiki wengkek-engkek mondok. Gawane iku sing abot tapi enteng. Pak, njenengan nek betani kula niku
betani sing kirane abot tapi enteng lah angel. Abot tapi enteng apa kan? Duwe. Cerdas men ya, Pak. Pemenang musim kene ya duwe wae. Ngrangsu-rangsu wayang ngene Zakat Fitrah ganti duwe. Nyaran anut Syafi'iyah mawon Zakat Fitrah iku beras ya beras walaupun ana malikian iku ngontokno tapi ya beras wae mergo nek dhuwit ra kena dipangan beras kena dipangan panek LBJ-ne entek iku ya golek kayu pang-pang wit kan ana dimasak tapi nek dhuwit dimasak mboten saged ya nek ana warunge buka lha nek tutup kene enak Zakat Fitrah ya Syafi'iyah mawon nganggo sego apa niku beras. Ha niku teng langitan malah gak kerasan. Oh akhirnya ya nek ra nek langitan nek sarang. Lah jarene aku iki tek yek sarang, tapi nek sarang ku ora pati kerasanan aku, Lutfi. Nek dolan kerasan. Tapi nek anu ora kerasan. Kula pamit karo Mbah Mutik niku ya bodoni tapi bodoni apik Kang Ojo mok tiru ya. Kula badhe mondok Pak berangkat kiyambak. Teng sarang. Oh iya iya, Cok. Lah bablas moralir boyo. Lirboyo. Tapi berhubung roh cerita cerita Lirboyo niku berarti aku minggatku tepat. Ya, minggat mondok ni Lirboyo niku tepat. Gak nyalai sana. Gak nyalai sana. Jadi Mbah Mat niku santri ni Mbah Khalil Bangkalan sama Mbah Manap iku santri ni Mbah Khalil tapi senior. Setelah Mbah Mat niku dari napa? Madura Mbah Khalil niku nyepuh nong ilmu tinggine Mbah Hasyim Asy'ari sama dengan Mbah Manap nyepuh nong ilmu mergo Mbah Hasyim niku santri senior alim alama berkaya akeh kene kula dikai donga karo Mbah Muti iku sanate Mbah Mat trono Mbah Khalil Mbah Nawawi Banten dikai donga Mbah Muti. Niku gurune Mbah Mun. Ulama tenan niku. Dadi ulamaul akhirah. Ulamaul akhirah. Ulamaul akhirah niku Allah yadlubuha bi ilmil masail. Allah yadlubuha niku tenggene donya. Donya. Jadi ngilmune ora didono teng ora dijolno karo dunya. Allah yatlubuha bi ilmil masail. Nek ulama masuk nek cara Jawa kiai, ulama sing masuk kategori al ulama warasatul anbiya. Niku alladzina qasduhum minal ilmi at-tana'um. At-tana'um lid dunya. Tujuane wong ulama so iku wong sing tujuane iku tanah umlid dunia. Jadi gawe enak-enak nang dunia. Wattawassul niki sing sering. Wattawassul niki perlu dipahami. Wattawassul ilal jah wal manzilah inda ahliha. Cara jawane kan orang Inggris ae jawane ya iku dibuat jembatan dadi ilmune dibuat jembatan ilal jah wal manzilah inda ahliha dibuat jembatan untuk sampai kepada derajat duniawiyah niku keterangan jelas teng kene kitab Sirajut Thalibin karangane Syekh Ihsan Jambas sing termasuk derek kandung Mbah Yai Marzuki mantune Mbah Yai sepuh Mbah Mana. Jadi dienggo jembatan kanggo menggapai pangkat dunia. Jah wal manzilah inda ahliha. Niku jenenge ngulama dunia atau ngulama sub. Nek wis tujuane seperti itu dibuat jembatan iki gak iso kaisa trek. Nah, niki perlu diangen-angen. Angane nek cara anu aja anu
al ulama ana al ulama iku masuk kategori nek senapa niku Allah ya dlubaha napa niku bi ilmil masail ulama akhirat niku termasuk dawe Kanjeng Nabi al ulama warasatul anbiya dawe Gusti Allah innama yakhsallaha min ibadihi ulama. Jadi gak karena pangkat dunia mergo nek karena pangkat niku wis akhire meleat-meleat. Jadi ku napa niku anut angin, boten angin sing anut sing dinuti. Anut angin. Lah angin iku ana angin simali, ana angin janubi. Angin timuran, angin lor. Macam-macam dari segi arah. Lah nek angin iku ya ngalor ya ngidul, iku terus merondi. Niki napa niku dawe kitab Sirajud Talibun. Ada ulama il akhirah, ada ulama idun dunya. Ono kiai dunya, ono kiai akhirat. Wala tadruk mun yusaffihu nek gelem berjamaah, merga berjamaah niku ada waline di tengah-tengahnya yusaffihu kang paring syafaat hu ing wali Allahu sapa Gusti Allah taala fi rufqatihi ing dalem kancane wali. Kancane wali dadi awak dhewe melu katon wasabatalan tetep fi sahihi muslimin ing dalem hadis sahih Imam Muslim an Abi Hurairah taka critake saking Abi Hurairah. Abi Hurairah niku jenggene Abdir Rahman. Abdir Rahman bapake Sokhr. Manjing Islam niku pada waktu perang Khaibar. Kenapa kok diceluk bapake kucing? Sebagian riwayat mengatakan Imam Abi Hurairah niku pas mondong kucing nek asto kiwa panggih Kanjeng Nabi ditakoki mahadihi iki apa hirah ya Rasulullah. Wah ya Aba Hurairah, ya Aba Hurairah. Kanjeng Nabi ngendikan ya Aba Hurairah dicelok bapake kucing. Akhirnya sampai sak prene Aba Hurairah yang jengene ngalam kun ya padha karo nek Aba Abdullah Imam napa niku Sufyan As-Sauri kunyae niku Abbas Said. Lah nek Sufyan Al-Blebai kunyahnya itu Mbah Danyang. Ya iku paham Mbah Danyang. Iki gantine Mbah Danyang zaman Mbah Mutik. Biyen ana sing diceluk Mbah Danyang karo Mbah Mutik. Napa niku Madrasah Fatimiyah sing dulang Mbah Muti saniki wis almarhum. Nek almarhum Mbah Danyang. Mun ngendikane Gusti Kanjeng Nabi annara julan temen setuhune wong lanang akma kang wuta sapa rajul. Ata iku sowan sapa rajul ilan Nabi maring Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakala mongkong ngendika sapa Kanjeng Nabi. Fakala mongkong matur sapa rajul. Mature ngeten. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Laisa ora ana li iku kaduwe ingsun qaidun sapa wong kang nuntun. Qaidun sapa wong kang nuntun. Yakudu kang nuntun sapa qaidni ing ingsun ilal masjid marang masjid. Gusti Rasul kula niki mboten enten sing nuntun. Mripat kula niki wuta. Nek badhe teng masjid niku mboten enten sing nuntun. Lah terus piye? Fahalli mongko apa to iku wenang kaduwe ingsun. Apa mongko iku tetep kaduwe ingsun rukhsatun utawi ana kemurahan. Napa anu Gusti Kanjeng Nabi, Gusti Rasul wonten kemurahan kagem kula.
kemurahan sing model piye an usalliya ing yenta salat ingsun fi baiti ing dalem omah ingsun napa kula angsal salat ing dalem kula tanglet niki merga dawe jenengan salat berjamaah teng masjid niku langkung utami. Farakhasa mongko murahaken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu marang rajul. Akhire dikek kemuran ya gak popo, gak popo. Baringaten nggih ampun mungkur, bar takok iku wis. Nah, bar takok wis dijawabi Kanjeng Nabi sampun. Ora mok dawak-dawakno. Falamma wala mongko ing dalem semangsane mungkur sapa rajul. Da'a mongko ngundang sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala mungkur kang rene kang rene. Sa'a. Hal tasma'un nida'a bis shalah? Apa ta sampean iku ya krungu adzan? Wa hal tasma'u apa ta krungu sira annida'a ing pangundang utawa adzan. Annida'a ing adzan bis sholati kelawan sholat. Adzan iku lha undang-undang ta ya. Undang-undang dikon sholat jamaah. Kala ngendika sapa rajul na'am nggih ya Rasulullah kula pirengah wong namung mripat kula niki lek pancene wis sepuh. Kala ngendika sapa Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ajib mongko jawab ana sira. Nek krungu dan sampean jawab ya nggih Kanjeng Nabi. Lah nek umpamane Mbah Danyang takokne, lah nek umpamane pas ndek WC pripun? Mosok nah hayyalah shalah la haula wala quwata illa billah boten. Dijawabi tetep sunnah jawabi tapi aja nek nggone lisan teng kene ati. Atine muni la haula wala quwata illa billah. Wa qad kana lan teman-teman ana as-salafu sapa ulama salaf. Ya aduna. Se ya uduna tasdid. Iku milang-milang sapa ulama salaf. Fawata sholatil jamaati ing pote sholat jamaah. Milang-milang utawa nganggep nek orang lakoni sholat jamaah musibatan ing musibah. Musibatan ing musibah. Wakot wako alan teman-teman tumi boon poon nabak dohum. Teman setuhune sebagiane salaf kharaja iku metu sapa ba'dhum ilaha itin maring kebonan sing kebonan iki lahu kaduwe ba'dhum yakni ngersakno sapa ba'dhum hadi kota nakhlin ing kebon kurma. Faroja'a mongko nuli bali sapa ba'duhum. Waqad shallalan hale teman-teman salat annasu sapa manungsa bi salatil asri kelawan salat ngasar. Faqala mongko ngucap sapa ba'duhum inna lillah. Tapi ora ditambahi wa inna ilaihi raji'un. Iki ya singkat anu tancit ya terusane ya wa inna ilaihi raji'un. Wong namine musibah, lah musibah niku ora mung kematian tok. Nggih. Matine ati niku juga musibah. Mate matine agama juga musibah.
Artine napa nek wis ngerti ngono tetep ayo bali nang Gusti Allah. Karena ana musala niku ana lukis saka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten batin tak rawani takok yo makna-maknane dhewe kabeh iku rajiun. Bali. Kowe ora pandang sapa tetep bali. Nek bali ya tetep ditakoni malaikat nek pancene ra beneh ya. Digebuki malaikat, malaikat kuwi siap siaga. Malaikat mungkar nakir. Sampeyan roh ceritane malaikat mungkar nakir iki tak dono ya. Cara ciri-cirine malaikat mungkar nakir. Jadi ben rada ngenali sithik cirine piye ngono ben gak kaget somben. Somben tapi ya somben. Malaikat mungkar nakir iku nggih, malaikat mungkar nakir aswat. Lalu sing rumangsa aswat ya do guyu. Ireng hitam. Hitam nggih. Zarkul zarku ainai zarku ainihima. Mit pripate melolok. Melolok iku mripate kaguturin nuhas. Kaya kuwali sing sangka tembaga. Sampeyan ngerti kuwali? Ora pendekar zaman Angling Darma lho ya. Kuwali-kuwali lho kuwali. Lho kaya mengkono mentelenge iku mripate malaikat mungkar nakir niku ngono kuwi. Dadi mendulung. Lah sing siji niki siap nggawa godho. Nggawa godho. Angger gak iso jawab takon ya beleng, beleng. Nek ana pitakon, nek wong munafik ya mending ana pitakon. Nek wong munafik mending ana pitakon. Marabuka ra iso jawab beleng ana. Wa manabiyuka ra iso jawab duka ya mbuh. Langsung wanjuti. Tapi nek wong kafir tanpa ada pertanyaan. Tanpa ada pertanyaan. Lah penak no bebas pertanyaan gak diinterogasi menurut saya enak ya gak diinterogasi penak piye lah padha karo dagelan nek neraka penak hawane panas iso dodol es iku lah dadine ayo penak piye ora usah ditakoni langsung plang-plang ngene puarane langsung jajet-jajet teh benjut langsung niku nek wong kafir. Nek munafik ditakoni sik, rada ana spasine. Gak usah spasi ta ya. Ya ana spasine lho wong kok ora ana spasi piye to, Fil. Di spasi sik. Ditakoni, iku wong munafik. Munafik ku nek cara wong pakaian iku gak wolak-walik. Kok jaman biyen iku sarenge sareng apa ning sing gak wolak-walik jabane BHS jerone ora BHS. Niku nawe nek wong mukmin takoni. Takoni ya takoni padha wae. Nek wong mukmin iku insyaallah tak jawabe ya. Wong pinter-pinter wong mukmin. Pinter, pinter. Wong Islam pinter-pinter sampai kejablasan minteri wong. Niku malaikat mungkar nakir niku wireng mripate mendolo kaya dene kuwali. Ambek nggawa godho. Ya kala-kala ya eling ngono lho kan ben ana rime. Ya dono rime ku malaikat mungkar nakir. Tapi nek sing bebas pulsa ya ana wong sing mati syahid. Mati mergo mbela agamane Gusti. Urip-urip agamane Gusti Allah sing duwe lara weteng terus kapundhut mati syahid. Syahid ukhra ukhrawi. Mati dina Jumat utawa malam Jumat. Tapi sing netepi iman iku bebas pitakon malaikat mungkar nakir. Pinter wong mukmin pinter-pinter iso jawab. Ora iso jawab ya mbantah wae piye bisite ben pegelen. Kadang-kadang malah niru Abu Nawas. Nek mati pesen kafane sing lawas ae. Ben malaikat mungkar nakir iki sebar tak takoni kasih to ayo balik. Niku Abu Nawas, Abu Nawas niku Irak, Irak Basrah,
Basra, cara balegan lagi Basra. Abu Nuwas niku wong wong namane cara wong umum bintu, tapi mboten bintu, bintu Abu Nuwas. Diterasaken faraja'a mongkon ampun. Innalillah fatatni ing ingsun. Salatul jamaati apa salat jamaah. Ushidu naksaaken ingsun kum ing sira kabeh alayya. Ing atase awak ingsun annaha ibi temen setuhune haid haid mau kebon ingsun alal masakini ing atase pira-pira wong miskin iku sedekahun dadi sedekah sedekah berbagi niki iki dadi biyen iku nek gak salat jamaah jenenge menungsa niku nek kon terus ya mesti ana bolonge. Ya ana bolonge. Lah nek bolong gak salat jamaah niku sedekah. Iki sedekah ya ora kudu. Niki sedekah itu kanggo tambelan. Kanggo tambelan. Lah niki lah termasuk wong sing ya kategori loman. Jadi diajari kon berbagi. Mergo ibadah iku ora mung jungkar-jungkir tok. Dadi berbagi juga termasuk ibadah. Sedekah iku berbagi. Lan sepatuke ngapalen ana cape loro ireng-ireng simahum fi wujuhihim min asharis sujud. Tapi mewedi terapu pakat. Tidak ada rasa empati ndekne ana. Jangan harap surganya Allah. Lah surgane dhewe tapi lek iso omong meluwe temen. Lha niku de Kanjeng Nabi ngoten. Baidun napa niku minal jannah qaribun ilan nar. Iku wong medhit. Adoh swarga cedhek neraka. Ana be hayang embyong dolal dalil nyuwun sewu tapi ya cuma salahno niki kan ngaji ya ta ya aja menjustifikasi seseorang ini ngaji lah hikmahnya ngaji ya digrayangi awake dhewe dhewe engko kabeh bisa mben niku ya ana pitakone Kang kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati menurut porsinya bidangnya masing-masing ku sok mben niku ana pitakon sampai dindet-dindet ana checkpoint biring kok. Gak ngerti teting keterangan teng tafsir Yasin. Bar wong niku ditangekno sangka kubur terus dikumpul nenek nggone padang mahsyar. Dikumpul lo padang mahsyar iku tempat yang luas. Iku napa niku selama 1000 tahun. Engko terus mandek keneh. Kanggo ngisap ning gene checkpoint sama jaman sakniki ta ya bahasane beda-beda diteliti iki ngene iki ngene kuwi nglakoni apa dicek kabeh. Ki mau apa? Ini anan apa niku bener ta enggak tanganmu piye? Mon endonya lah apa cangkemmu mok nggo apa? Iku ditakon iku sampai 10 kali. Sampai 10 kali. Ditakoni kene bolak-balik sesuai dengan porsinya masing-masing tugasnya masing-masing kabeh tidak ada yang dikecualikan ditakoni kabeh kowe dadi ngene iki piye kowe dadi kiai piye apa mau omong tok lambemu tok ngomong kowe ora nglakoni ya ana pitakone Kang de kiai iku ya abot lho ya kene aku jumuk culuk agak kiai iki larduk bebas iki ya kiai ku abot lah ngono kok dadi kiai senenge ra diceluk kiai undangan ra ono kiai kok muring ora dikanggokno sithik ora nggokno pa ora paten tuntutan berat kiai ku ya ono tuntutan godane malah akeh abot wong nabi godane abot luwih abot nabi lah kiai jere warasatul am ini godaannya malah ya juga lebih besar.
daripada orang awam, daripada umat biasa. Wah, gudane agale kono kok mok seneng. Kene kadang-kadang kula nek muni niku ya malah kudu nangis dhewe iki piye lah ya, ngongkon wong takwa kok dapurem kok ora gelem takwa. Billahi min. Mari ya rada kepaksa kan. Ya, muni-muni ngono iku rada kepak. Ya sembah dilokan lakoni ora meno alhamdulillah saya sujud syukur. Sujud syukur. Jadi malah seneng ora aman niku. Ora ki abot dadi imam niku abot. Nek ora dadi malah saya sujud syukur seketika itu wallahi. Tak arep-arep. Nggih. Saya napa niku tak genah. Seketika saya sujud syukur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karena amanat rada ringan. Bon, wafatat bi sholatil asri. Waqat waqa alan teman-teman tumiba wafatat lan pot Abdullah ing Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Apa sing pot sholatul isya'i apa sholat isya? Fil jama'ati ing dalam berjamaah. Fil jama'ati ing dalam berjamaah. Fasolla mongkonili sholat sopo Abdullah bin Umar. Tilkal laylata ing dalam mongkono-mongkono bengi. Hatta tola'a sehingga muncul al-fajru apa fajar. Jabran krana dadi tambelan. Lima maring ngibadah. Fata kang pot apa mahu ing Abdullah min sholatil isya'i sangking sholat ngisa fil jama'ati ing dalam berjama'ah. Lho ana tambelane niki lakone wong piye sing lakone faih komeng wiring malah. Wah Gusti Allah Maha Welas asih. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Lho iki ku disektere Gusti Allah apa Gusti Allah mak setir. Iya pancen ya inna napa istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya bener dalil cuma penerapane sing salah. Wong angel ngepasnone iku lho sing angel. Anhumah sholatul isya wa an ubaidillah lan kacerita kesangking ubaidillah bin Umar al-Qawarir rahimallahu ta'ala kal ngendika sapa ubaidillah lam takun orana apa ceritane utawa kisah niki bentuke mu'annas kembali ini kisah utawa cara Jawa ceritane. Orang apa ceritane iku tafutu potni ing ingsun sholatul jamaah tiapa sholat berjamaah fanazala mongko manggon bi kelawan ingsun daifun apa tamu fasagaltu mongko sibuk ingsun bisa babi kelawan sebab doe an sholatil isya'i sangking sholat ngisa fil masjidi ing dalem masjid. Fakharajtu mongko metu ingsun ablubu khale nuprih ingsun al-masjida ing masjid. Liusolliya krona arai sholat ingsun fihi ing dalem masjid ma'an nasi ing dalem sertane menungso. Ma'an nasi ing dalem sertane menungso. Fa'idan mongko dumadaan nalikane sholat al-masajidu utai pira-pira masjid kulluha ya sekabiane masjid qad sholla iku teman-teman sholat sapa ahluha ahli masjid wa gulliqat lan den kancing apa masjid masjide dikancing masjide dikancing ya balik mosok terus mencolot pager mboten farajatu mongko bali ingsun Ila baiti maring omah ingsun wa ana khali utawi ingsun hazinun iku susah ra iso sholat di masjid. Angkane masjid iku aja dikancing.
sholatil jamaah ala fawati sholatil jamaati ing atase pira-pira ing atase napa niku pot sholat jamaah merga susah gak menangi jamaah. Fakultu mongko matur ingsun waroda temeka fil hadisi ing dalam hadis apa inna sholatal jamaati temen sedune sholat jamaah tazidu iku nambahi apa sholat jamaah ala sholatil fadzi ing atase sholat dewean sab'an wa isrina kelawan 27 iki ganjarane opah untuk memotivasi umat biar seneng jamaah. Tetapi sing dituju iku Gusti Allah. Artinya apa? Ridhani Gusti Allah. Fakultu mongko matur ingsun fasal salat ingsun al-isya'a ing salat isya sab'an wa isrina marrotan sumanim tu mongko nuli kari-kari turu ingsun faro'aitani fil manami faro'aituni mongko ngipeaken ingsun ni ing awak ingsun faro'aitu mongko ningali ingsun ni ing awak ingsun fil manami ing dalam tingkah turu ojo tingkah ngorok lo ya tingkah turu jadi awakku tak impekno piye ala farosen ing atase numpak jaran ma'akomin ing dalem sertane kaum ala khailin ing atase khail ya jaran wahum hale utai kaum amami iku ono ngarep ingsun jadi wong-wong akeh iku donek ngarepku numpak jaran wa ana utai ingsun iku arkudu negaraken ingsun farasi ing jaran ingsun khalfahum ing dalem burine kaum fala alhaquhum mongko ora nemokaken ingsun hum ing kaum dadak kok gak ana faltafata mongko nuli noleh ilayya maring ingsun wahidun sapa wong suwiji minhum saking kaum waqala ngucap sapa wahid tataibu mayahaken sira mayahaken sira farasaka ing jaran sira falasta mongko ora ana sira iku tulhikuna nututi bisa nututi sira na ing kita alah percuma jarajan gak iso sampean nututi kita-kita iki jadi gak iso wa ana arkudu bari ngono fakultu mongko matur ingsun wali malan karena apa ya akhihu sedulur ingsun karena apa kok aku ra iso nututi jenengan-jenengan kala ngucap sapa wahid li anna aina iku salat kita al-isya ing salat ngisa fil jamaati ing dalam berjamaah ing dalam berjamaah rega kita iki salat ngisa berjamaah kan nek salat ngisa niku nek jamaah abot rasane di luar Ramadan luwih gampang sholat maghrib. Ini ana dawuh terlepat cara intine tondo wong kiamat iku nek jamaah maghrib akeh ngisae karo subuh si sithik. Jadi jamaah ngisak kali subuh sithik tapi nek maghrib akeh. Lianna sallaina afil jamaa wa anta utai sira sholaita iku salat sira wahdaka hale suwiji sira fastai qaltu mongko nglilir ingsun wa ana utai ingsun mahmumun hazinun iku prihatin hazinun banget prihatine wa qala lan ngendika sebab ba'du salaf sebagian yang ulama salaf
niki perlu ulama salam. Mafatat ora pot ahadun sapa wong suwiji salatal jamaati ing salat jamaah illa bidambin angin kelawan dosa. Asoba kangenane apa dambin hu ing ahad. Hu ing ahad. Waqat teman ana sapa kaum ya'uzuna iku padha takziah sapa kaum anfusahum ing pira-pira awak dhewe kaum sab'ata ayamin ing dalem mangsa 7 hari do nakziahi awak dhewe ne tatkala idza fatat ing ahadahum ing salah sijine ahadahum ing salah sijine napaniku kaum apa sing pot salatul jamaati apa salat berjamaah mergo wis kulino wong niku nek wis kulino ora nglakoni sepisan niku rasane kurang piye ngoten kurang trep dadi kaya ana sing urung gak nyaman kabeh niku nek wis kulino dilakoni ngene niki ulama biyen wis pokoke takziah pitung dina ninggal sholat jamaah satu kali abad ya sholat jamaah ini memang abad pernah poso-poso kan masa Allah duhur itu loh ya Allah duhur rasanya kok duhur ini ya ngasar ya subuh ya semangatnya raka ruwan umbar sahur belum kok ya rasanya ngaji mau nek wis ngaji bar duhur karo ngaji sore niku rasane kok nglambyar kabeh makna kok ketriwal kabeh sing ngaji ngono sing maca pemeneh sing nganu sing ngaji sing mulang ngono sing ngono malah ya ngono poso-poso Ibnu berkah mudeng ra mudeng wis pokoke ngaji golek berkah wulan Ramadan ben selamat kabeh kepenak kabeh wis penting selamat dunia akhirat alhamdulillah untuk syukur kita alhamdulillah isih menangi bulan Ramadan bon wakilalan den ngendikaaken rakaatun pot apa sak rakaat wa yauzuna lan padha takziah sapa kaum ngarem-ngaremi angfusahum ing pira-pira awak dhewe kaum salah sata ayamin ing dalem mangsa 3 hari idafatat ing dalem nalikane pathum ing kaum at-takbiratul ula apa takbir kang pertama ma'al imami ing dalem sertane imam fa'lam mongko ngerti ya sira dalika ing mengkono wasiat zalika ing mengkono wasiat ya akhihu sedulur ingsun watabaat anil wuku pun biyen nggih wallahu alam bisawab liridha illah al fatihah